nulungi siluman ula. Lakune rendet ora bisa rikat sebab dalan kang diliwati iku mujudake dalan makadam sing wis wayahe didandani. Watune pating pecungul, pating pringis saendas-endas buta. Durung maneh yen mangsa udan. Nadian mangkono, kahanan alami isih wutuh. Wit-witan gedhe isih akeh. Kewan iber-iberan pating seliwer. Apa to pak? Kok pijer nyawang arloji wae? Pitakone pawongan sing lungguh ing jok mburi. Mpun meh sak jam lho bu. Pangsulane sing lagi nyekel setir mobil. Neng sing diajak ngomong mung meneng wae. Mripate nyawang jobo liwat kaca cendhela mobil. Bu, Pangsulane aras-arasen. Tasih dangu to? Lumayan pak, soko dron gede aspalan mau tekan ngenggon. Butuhake wektu dokoro rong jam. Wonten apa toh? Boten, namung niki lho. Margine ngrekaos. Wangsulane sinambi ngelap keringet. Nganggo sapu tangan sing wis kumel. Ya maklum pak, desa iki isih kategori desa tertinggal. Dadi fasilitase rada kurang memadai. Suasono bali amem. Mung suara mesin mobil sing gereng ngambah dalan rekoso. Pak, pangundange marang pak sopir. Dalem bu, wangsulane si sopir cekak. Ngarep kono ana tikungan sing nyeklek tur dalane deter. Ngati-ati ya pak. Inggih bu. Rasa tegang dianggap wae senam jantung. Senam jantung kok totohane nyawa to bu? Bisa-bisa malah dadi loro jantung. Sing lungguh jok mburi mung mesem. Pancen bener katon ana tikungan ing ngarep. Agak-agak pak sopir ngoper perseneling nggo persiapan. Bismillah, keprungu lirih saka lambene pak sopir. Mobil digas alon. Tangane kenceng gondeli setir. Keringet anyep nelesi batuk. Drewes nganti gulu ora digagas. Pikire, ceroboh sithik wae, jurang jero wis ngenteni. Pripate nyobong lirik saka kaca spion. Katon sing lungguh ana jok mburi tenang wae. Mripate panggah nyawang jobo. Sontoloyo tenan wong iki. Sing kene adus keringet. Kono santai wae, gernenge sak jroning batin. Menika njujuk daleme Pak Lurah wae, Pak. Wuwuse sinambi njupuk banyu mineral sak cedake. Daleme sisih pundi, Bu? Sak kidule perapatan tengah desa, Pak. Srengenge wis meh mingslup. Nalika mobile lebu gapura desa. Katon tulisan masuk desa Krenggan, kecamatan Besuki. Sak ngarepe gapura desa ana protelon. Merga durung ngerti arah, pak supir takon. Ngiwa napa nengen, Bu? Sing nengen, Pak. Wis cedhak kok. Dusun ngriki menika wiyar nggih, Bu? Pitakone pak supir abang-abang lambe. Bener pak, ing kecamatan Besuki ya desa Krenggan iki sing paling ngombo. Ning ya kuwi wilayahe pegunungan kaya ngene iki. Pak sopir sakjane ora pati nggatekake katerangane penumpange. Awit mripate tumuju marang omah tuwa ing pojok protelon. Omah kasebut kahanane jembrung, katon ora kopen. Sekete tukul ana ngendi-ngendi ing ngarepan
ana wit apak sak perangkul gedene. Jisih pojok mburi, ana wit kluweh sing manglung ngrembuyung. Nganti sak pirangan pangi nyempyok gendeng pawon. Ningali nopo, Pak? Penumpang kuwi ujug-ujug takon. Sing ditakoni rada kaget. Anu, kok eman sangat? Griya ageng ngeten kok mboten kerimat? Mbok menawi sing gadah pun tuwa, saengga mboten kober ngrumat. Mobil terus mecahi dalan desa kuwi. Ing ngarep katon ana prapatan gedhe. Nuli montor dienggokake nengen manut apa kang wis diperintahake penumpange. Sauntara iku srengenge wis mangsrup ninggalake cahya abang jingga. Semburat ana langit bangkulon. Alhamdulillah, mpun dugi, Pak. Niku lho, griya sing pagere kayu niku. Aloke penumpange karo nuding pernai omah kang digarepake. Pak sopir mung mantuk. Alon-alon mobilnya mlebu pelataran omah sing ora patio gede ning katon sarwa tumoto. Loh, kok dadak wonten acara penyambutan to, Pak? Truluke marang pawongan kang mapakake. Boten kok, Bu. Biasa kemawon. Sampun dados adatipun tiang dusun. Monggo pinarak lebet mawon. Teng jawi hawanipun asrep. Kabeh padha mlebu ing ruang tamu. Ditutake sawetara pawongan. Menika Bapak Sekretaris Desa. Asmanipun Bapak Handoko. Terus ingkang sisih tengen menika Bapak Kepala Dusun. Mangkono Pak Lurah nepungake sawetara perangkat desane. Dokter Hastuti, wangsulane paraga kang nembe teko iku cekak. Oh, monggo istirahat wonten griya ngriki, Bu. Benjang-injang panjenengan saged pindah wonten rumah dinas ingkang sampun kasediaaken. Rada suwe anggone padha jejagungan lan katone gayeng. Bola-bali keprungu goyonan sinambi ngicipi camilan kang wis disiapake dening Bu Lurah. Jam tembok gemontang ping 11. Wong-wong sing jejagungan wis leren. Kari Pak Supir sing isih ketap-ketip ing teras ngarep kambing ngakep udute. Ora krasa wis liwat tengah wengi. Hawane adem. Suara kewan bengi ngumandang ing tengahing sepi. Banyu mbun nelesi pucuke gegodongan. Rembulan sing karis paru ketutupan mendung ireng. Remeng-remeng nambahi nyenyeting swasana. Jago kluruk ambal-ambalan. Langit semburat abang ing sisih wetan. Sang Hyang Bagaskara nedya menehi panguripan marang titah Mayapada. Dos pundi, Pak, istirahatipun? Rak nggih sekeca to? Moro-moro keprungu swara wanita nyapa jebul Bu Lurah. Kula mboten saged tilem kok, Bu. Lanten napa to? Napa kemutan sing ten griya? Lah Ibu kok sagete niku lho, dusun kok tintrem sanget kados kuburan. Wis sampeyan iki lho. Maklum, Pak, niki panggenan terpencil. Disarue mangkono, Pak sopir mung gleges. Banjur sepi. Ora ana sing kumecap. Sajak padha nyoba mangsuli kahanan nganggo batine dhewe-dhewe. Dina-dina lumaku. Ora krasa wis meh rong sasi Dokter Hastuti manggon ing desa iku. Sore iku langit mendung. Wiwit awan mau udan kaya diperes. Saiki mung kari grimis riwis-riwis. Tarno, dalem Bu, wonten menapa Bu? Pawongan sing mentas ditimbaliku jenenge Tarno. Dheweke didhawuhi Pak Lurah ngrewangi bot repote Dokter Hastuti. Tulung lebokno montore, aku selak kademen. Inggih. Saking pundi to, Bu?
daleme Pak Fauzi mau putrane sing ragil awake panas. Karengko aku gawekno teh hangat yo noh. Selehno nang meja ngarep. Inggih, Bu. Wengine mrambat alon. Jam dinding gemuntang muni ping 11. Mripate Dokter Hastuti wis krasa abet. Teh sing mung karis prapat gelas disruput anyep. Lagi wae Dokter Hastuti nutup kori ngarep. Keprungu swara dokar mlaku ngambah dalan ngarep omahe. Kok elok temen, tengah wengi kok ana dokar? Gek sapa? Gek kaya ngopo rekasane liwat dalan gunung sing mentas kudanan? Swara kuwi keprungu maneh lan sajake mandek ngarep omah. Dokter Hastuti jegrek ana suwalke kori. Lagi wae arep melangkah, keprungu swara korine didotok saka njaba. Sinten? Sepi, ora ana wangsulan. Kori bali didotok maneh. Sinten nggih? Panyapane kanthi swara kaya kari ana gorokan. Kula, Bu. Swara wangsulan saka njaba. Keprungu antep lan abot. Enten apa, Pak? Nyuwun tulung, anak kula ajenge babaran. Tulung, Bu. Oh, ngeten. Nggih, nenggo sekedap nggih, Pak. Kula tak mendhet peralatanipun riyen. Sedelo wae, Dokter Hastuti wis bali nyangking tas isi ubur rampe kanggo tulung bayi. Kori dibuka. Katon pawongan kang nganggo iket wulung jegrek ora ubah ana ngarep lawang. Ayo, Pak, mengko selak dinteni. Pangajake Dokter Hastuti karo disiki jumangkah. Pawongan sing nganggo iket wulung mung ngetutake saka mburi. Numpak apa, Pak? Pitakone Dokter Hastuti semu gumun. Unika wangsulane sinambi tangane nuding pengarep. Numpak dokar. Dokter Hastuti jelih lirih. Sewu pitakon dadak ngebaki dadane. Nalika dituntun munggah dokar, bisane mung manut. Pawongan iku nuli munggah lan lungguh sisih ngarep. Lis digegem, cemeti disebelakake. Jarane tanggap sasmito. Alon dokar mlaku nasak dalan desa tengah wengi. Dokter Hastuti ora mudeng. Lawang awan mau dan terus kaya diperes. Mesthi wae dalane dadi lunyu. Aja maneh nggawa kendaraan. Lagi mlaku sikil wae, kudu ngati-ati. Nanging dokar iki kok penak wae nggone lumaku. Lan kuwi, kiwa tengene dalan sing diliwati dipasangi oncor nganti katon pating kelencar. Lan kaya mung sak pengginang. Dokar kuwi mlebu plataran sawijining omah gedhe. Pojok protelon pinggir desa. Loh, kuwi ra omah tuwa mbiyen? Batine Dokter Hastuti. Kahanane saiki dadi resik lan padhang. Wong-wong pating sliwer, sajak repot kaya lumrahe wong duwe gawe. Monggo, Bu. Pangajake pawongan sing nganggo iket ulung iku. Dokter Hastuti tetep wae lambene kaya dikunci. Banjur tumuju marang sawijining papan ombo sing kena diarani kamar tengah. Pundi, Pak, sing ajeng babaran? Pawongan sing nganggo iket wulung iku ora mangsuli. Mung drijine nuding sawijining panggonan. Masya Allah, sebute Dokter Hastuti ketrucut. Katon ing jogan sak ngarepe, embuh pira kae wong wadon padha sambat ngaruwara. Kaya patrape wong arep babaran. Pripate Dokter Hastuti mlolo meruhi kahanan iku. Nanging durung nganti bisa mangsuli sewu pitakon ing atine. Pawongan sing nganggo iket wulung iku jawil pundake Dokter Hastuti. Dheweke tanggap enggal-enggal jupuk tas nyepakake ubur rampene wong babaran. Ora lali jaluk disiapake banyu anget sing karepe kanggo ngedusi bayi sak mangsane engko wis lahir. Aneh, kaya-kaya orang nganti 5 menit jabang bayi kasih lahir kanthi selamat. Nanging durung nganti Dokter Hastuti merui jabang bayi mau,
wujud lanang apa wadon. Pawongan sing nganggo iket wulung wis kasil ngerebut jabang bayi sing mentas lahir. Nuli diwenehake marang pawongan ing sakmburine. Kaya mangkono kedadian iku nganti wola-wali. Embuh wong wadon pira sing wis kasil ditulungi dening Dokter Hastuti. Keringete nganti deleweran nelesi awake. Ning ora rinoso sing ana mung naluri kedokterane sing kudu aweh pitulung marang wong sing butuhake pitulungane. Wong ini merambat saya adoh. Saka kadohan kepurungu swara asu ajak mbaung saut-sautan. Udan grimis tumurun riwes-riwes nelesi kegodongan. Hawatis ngemuli jroning desa Kerenggan. Dadekake swasana krasa kekes lan tindrim. Lagi wae rampung ngetok pusere bayi sing mentas wae lahir. Lamat-lamat keprungu jago kluruk ambal pindu. Wis mesuk saja batine Dokter Hastuti. Pripate nglirik ngiwa. Isih ana wong wadon loro sing durung ketulungan. Bu, ketawisipun empun enjang. Nggih, kula dherekaken kondur. Mangkono truluke pawongan sing nganggo iket wulung. Nanging tasih wonten tiang kalih malih lho, Pak. Wangsulane Dokter Hastuti karo nuding marang sing lagi kelaran. Kersane wangsulane cekak karo ngeret lengene Dokter Hastuti dipeksa metu saka njero omah. Dokter Hastuti ora suwala, kepeksa manut. Tekan jaba Dokter Hastuti diaturi munggah dokar lan pawongan sing nganggo iket ulung iku ngusiri. Lakune anteng, bebasan orang ngambah bantolo. Embuh pira suwene, ngerti-ngerti wis ana regol ngarep omahe. Matur nuwun, Bu. Panjenengan sampun kersa nulungi brayat kula. Mangkono ujare pawongan sing nganggo iket wulung. Lan durung nganti Dokter Hastuti mangsuli. Pawongan iku enggal-enggal munggah dokare lan plas ilang saka pandulu. Kahanan dadi peteng dedet. Kedadian kang nyelwadi iki nyebabake sirahe Bu Dokter krasa abot kaya ditumpangi lumpang watu. Usono males Dokter Hastuti ora eling. Mbuh pira suwene anggone ora eling. Lamat-lamat banjur keprungu gumrunggunge wong padha caturan. Bu, sadar Bu, sadar. Dokter Hastuti nyoba ngelekake mripate. Katon tarno ana sak cedake. Lho, kok Pak Lurah terus Kiai Mas Duki lan sak meneh pawongan. Kula ten pundi, Pak? Ampun, damel istirahat mawon, Bu. Boten susah, damel menggalih werni-werni. Pak Lurah ngeripeh. Meh tenggange Dokter Hastuti lagi tangi saka olehe turu. Tarno gubuh nalika weruh Dokter Hastuti wis tangi. Alhamdulillah, dos pundi, Bu? Pun radi enteng to? Monggo darumiyen supados kagungan tenaga. Akeh sing padha mertakake. Kahanan omah dadi rame. Sorene lagi Pak Lurah lan sawetara perangkat desa mertui kahanane Dokter Hastuti. Wonten kedadosan apa to, Bu? Kok panjenengan kala wau dalu pinanggih sare wonten regol ngajeng? Pamundhut pirsane Pak Lurah. Dokter Hastuti uga banjur nyritakake apa sing wis dumati lan dialami. Krungu critane Bu Dokter sing aneh-aneh iku. Wong-wong padha ngowoh merga gumun. Sakweneh ana sing ngrasa giris. Masya Allah. Keprungu lirih saka lesane Kiai Mas Duki. Sejatosipun wonten menapa to, Pak? Kula kok mboten mudeng. Bu, griya ingkang panjenengan sebataken kala wau mujudaken panggenan ingkang suwung. Kala rumiyin kagunganipun sawijining priyantun ingkang asma Ki Sonolo. Piyambakipun kalebet yang ingkang mumpuni wonten dusun ngriki.
Ugi remen tetulung dateng sesamining gesang. Emanipun piyambakipun boten kagungan turun dados saksampunipun sedo griyanipun boten wonten ingkang rimat dados wong lan bongkor. Pak Kiai, kula kok kagungan pemanggih? Pak Lurah nyelani atur. Dos pundi, Pak? Wangsulane Kiai Mas Duki. Kambi nginger lungguwe. Kados pundi menawi benjing kita ngawontenaken upacara bersih desa. Nggih tujuanipun mugi-mugi dusun menika tinebihna saking sedaya sambekala. Wiwit sakniki ngantos salaminipun, ujare Pak Lurah. Wah, saya sangat menika, Pak. Kita ngawontenaken kenduren sesarengan manggen wonten bali dusun lajeng sarung-sarung gotong royong. Reresik griya petilasanipun Ki Sonolo. Gilinging rembuk upacara bersih desa mau bakal kalaksanakake ing dina tartamtu. Jumbuh karo dina sedane Ki Sonolo. Kanthi ngucap alhamdulillah, kabeh bisa kelakon kanthi rancak lan ora ana alangan sak wiji-wijiya. Para warga desa padha seneng atine lan rumangsa tentrem. Lan saka pamaryogane para sesepuh, upacara bersih desa bakal kagelar ing saben taun. Ngiras kirim donga marang leluhur lan sing babat desa iki kalebu Ki Sonolo.